Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantara dina Senin Paing tanggal 5 Januari taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita bebarengan maca saka kitab Ibrani 11 ayat 13 tekan 22 lan kawaca ayat 13 tekan 14. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994. Wong-wong mau kabeh padha ngantepi percayane. Nalika seda durung padha tampa perkara-perkara sing diprasetyakake dening Gusti Allah mau. Mula mung padha nyawang saka kadohan lan padha nanggapi kanthi pangarep-arep. Wong-wong mau padha rumangsa ana ing bumi kene padha dadi wong manca lan wong neneka. Srana kandha mangkono wong-wong mau padha nelakake anggone padha ngarep-arep negara sing bakal dadi wutah getihe. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek jejer renungan patinan dina iki ngarep-arep negara kang diprasetyakake dening Gusti Allah. Wong urip ora mung saka sing katon lan bisa disawang tata laire saiki. Nanging uga amarga ngantepi percayane. Lan urip ing pangarep-arep marang apa sing bakal kelakon. Mantep ing pracaya lan ngarep-arep apa sing bakal kelakon iku sing diarani urip percaya utawa hidup beriman. Kitab Ibrani bab 11 ndaftarake para pahlawan iman. Wiwit saka Abraham, Iskak, Yakub, Musa lan para leluhur kang uripe padha dadi tuladha ing pracaya. Sakabeh padha ngarep-arep marang negara sing bakal dituju mengkone lan ora ganduli papan panggonan sing dienggoni saiki. Malah padha rumangsa ing bumi kene padha dadi wong manca lan wong neneka. Para sedherek pasamuan, para leluhur sing ngedekake negara iku uga klebu para pahlawan iman. Ing pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 ditulis apa sing dadi tujuan kamardikan. Lan dasar negara Indonesia sing diarep-arep bisa kababar mengkone. Para leluhur bangsa Indonesia iku ngarep-arep ateke negara Indonesia kang adil lan makmur. Dadi dalane tentrem rahayu lan karaharjan kanggo kabeh rakyat. Senajan durung bisa menangi apa kang dadi cita-cita kamardikan iku kababar. Para leluhur bangsa kita wis paring tuladha. Urip prasaja adoh saka bondo donya, nanging tumemen anggone makarya lelati. Para sedherek eman banget generasi sing nerusake malah ngrusak cita-cita sing luhur iku srana tumindak korupsi, srana nindakake kolusi lan nepotisme. Adoh saka sikap sing wani mlarat lan wani rekoso supaya sak bangsa bisa raharja. Sing kelakon saiki malah oligarki, tegese nalika sing ngasta kalungguhan luwih nuruti sing duweni bondo. Lan iku ndadekne asil bumi, alas lan tambang dikuasani dening para pengusaha, nanging ora kanggo karaharjan sak bangsa. Para sedherek, umat Gusti kapapanake ing urip bebarengan satengahing bangsa. Lan padha karo urip percaya kang ngarep-arep kababaring kratoning Allah.
Kita sak bangsa saiki uga ngarep-arep kebabaring negeri Indonesia kang adil makmur, tentrem lan raharja, bebas saka korupsi, kolusi lan nepotisme. Amin. Tuntunan kanggo New Raos. Pengarep-arep marang kratoning Allah kang rawuh lan pengarep-arep marang negara kang adil makmur lan tentrem rahayu iku apa bisa kawujud nyata utawa iku mung dadi pangimpen tok. Monggo katuran New Raos lan pandonga. Duh Gusti, mugi para abdinipun Gusti tansah kasantosaaken. Anggenipun ngarep-arep kababaring kratoning Allah kanthi sabar mantep lan setya. Lan anggenipun ngudi tata gesang sesarengan sak bangsa. Wonten ing kaadilan, wonten ing kayekten, lan dados margining tentrem rahayu kangge sedaya rakyat. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dhumateng kita. Amin.